Sing liyane rono. Nah, riko rono. Riko. Sip nih. Riko iki pasti. Tuh kiyem ini ngopo to ya? Komet. Tak jodro majune nih, Mas. Ya, iki pas iki. Cangkeme sing apik. Nah. Ilat Allah. Kaden kalihipun sampun siyaga ana ing jagon punika. Iki gak ora cocok lampah malah repepeh. Iki malah sebrok e. Jadi mulai cantik. Ayo. Yo jayem ingkang wujude ana kang toto lampahipun. Ayo. Ayo, biru. Jamyak kang dadi bolone kang tutuk lampah. Tangane mekangkang kaya manuk arep mabur. Mlaku alon-alon. Ilate semetu jeng kaya ula. Maju ana ing penganten menika. Manuk buruk. Senyadra aku. Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sorry. Oh, sebidah kula ngaturaken kagem dua penganten. Dan enten cocok lampah meripati rodok kero Mati biasa. gawangan apa pertinya ya sumangga cocok lampah pimpinan Andes anak bedes maju melangkah alon-alon bilang untuk dititokake maju maning satu langkah. Ayo kowe. Dari saiki lho. Punika melampah kanthi alon rupa kaya dapurang pring pating selangkrah maju sidik demi sidik maju aja nang lacak Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman salaman ala sayyidina Muhammadil nakalu dihir gorobu antara mali sumokir gorobu watu kodok dirawaitu watu nan dirawaitu Kowe nanti mau apa? Cocok apa penting sholawat iki? Maju. Mana Pak? Mana? Tenan iki. yo astagfirullah roba ayo saling-saling pikul baroya astagfirullah minal khot mampu elek kandes mampu sholat ditambah iya Kaya sing tengah lah iki sing tengah.
Riko kok malah guyu wae. Kono, kono. Ayo, balik kono. Kono. Sukinah sukijem. Maju. Bakul endat-endat. Amin dah. Moto. Iki Bromo sisa nyepet opo yo? Yo, aku dhewe. Aku dhewe. Ayo repepeh maju niko. Wis alon. Saya mudun anggone repepeh. Pelakune saya alon. Mudun bisa. Saya dirasar. Yo, pancine dulu metu. Sik. Awak dhewe kene ra pantes kan. Awak dhewe. Nanti wae, nanti kau joget. Tak wis yo oke. Ya wis bentong ji ngono. Awak dhewe di penyanyi yo, Met. Awak dhewe di penyanyi. Lek Rudi jenenge. Bakul pring. Ojo kok nyanyi aku ki. Ora iso. Kat maeso wis gegeri anak bilang pino. Tekan kiri nyanyi. Ha iki sing kok ngerti vokale wong sekali bae. Gitu. Iki lek Rudi jenenge. Gitu. Tak gawak-gawake ada yang ngene. Gitu. Alhamdulillah awak dhewe ya disponsori klambi karo Bintah Host. Terima kasih. Sesuk meneh yo. Nanti, awine. Sidik sponsor dibayare kok apa nih, Des? Aku ya disponsori karo bakul leteng. Teleke ngono. Yo, saiki dilagokke ya. Men ini kita menari bersama. Dansa ya. Kicamane ojo kowe. Lagunya apa? Nah, ngene iki. Sing lali nek. Sik jepit. Aduh, sing aku ra ngemis ning atiku miris. Duri rasane apa wis ana gantine. Ha ngene. Dasare ngono. Delok ya aku nek nyanyi. Lu ditanya. Aku tak tahu. Ini tenan aku iki lagi lho. Ora iso. Bidung lho. Penyanyi bahasane soleh to. Diunggahke ngadeg ra iso. Ada tekan kene diopo riko. Ruang Aku saya. nek jengat kuwi. Ora iso. Cukup sulungi. Ora iso. Riko kowe didunggahke ngono dudut. Nah, riko ngadeg nah. Kurang dhuwur. Aduh, diseret. Wes kene ngono kok. Iya. Nyanyi yo. Riko suling sik. Tilulit. Iki ana lagune Rapayu anak bojoku meleh. Ayo, Riko golek joget ya wong loro ya. Ayo. Riko. Ayo, Lek Rut. Tak brojute apa piye? Sak-saes kene wis manut ae lagu apa bae. Yo. Kico yo. Kok selak mumet to dasi kok niki.
Macam kalau jangan jok terus ceramah. Lah ya apa-apa awake dhewe iki nek agek Nonton kerjaan lah. nanggap produkan ya. Kayak banget. Dulu sik. Lu jawab. Alah, jan sakno tenan. Hah? Lha wong ya iki ditanggapke jatilan, tak dulang, kurang kepiye to ya? Andes, makmen mulai mboten. Serutan meneh. Ajeng pingik meleh. Saya jadi kenalan, kamu tak bisa. Oke, kamu tak. Ayo. Des, komet ki pengen. Boy. Pengen ditanggapke padha kowe mau kek terus didulang. Dadan saiki gendenan. Bangilon pangilato Bangilon Tuhan mengajikan Api besar Assalamualaikum Waalaikumsalam. Aku apalagi gak salah. Apa? Kok sumpah kene mah habis kok sumpah. Ayo nyanyi masak saya Mas Jumit. Ya, Mas Sudi, berikut nih Mas Sudi. Apa lagu-lagu apa wis ben ngono berkata? Kicamania, tembak-tembak. Dram. Bruk.
awak mutung. Met, met. Saya ketemu Lumayan. Alhamdulillah. Alhamdulillah saya ket, met. Terus dimancing, dimancing. Piro, Des? Ya ora apa-apa disyukuri 2000 ki duit kok ya. Syukur. Lah bener kan kamu ki disyukuri ya syukur. Ya ora sepalan 1 juta gitu. Met, met, met. Susukan, ayo. Oh, ayo carane ya pinter. Heeh, sing 5000 nek karo kancane sik 50 diparani dhewe. Oh, alah den. Ya des pojok lor. Heeh. Matur nuwun Bapak Ibu ingkang sampun paring kepingan. Ades. Ah, mata cara mata lega. Sajake nek lagi karo duit ki budek ya, Mas. Ini loh. Tanda. Wasik. Bundane sangat iki. Ah, so. Wis komanan nih. Wis kok. Tenang deh. Bisa tak bapak meneh deh. Wah, yo. Ya.
Mas.